A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin wassahabati ajma'in wattabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'du. Para bapak, para ibu sederek sedaya hadirin jamaah musalla Al-Ma'la Jambangan Surabaya ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih damel panduan kitab Al-Yaqutun Nafis fi madhhab Ibni Idris. Sakmangke nerusaken sunanul ghusli, yaitu wat taslisu, sunnah ngaping teloni, membasuh 3 kali niku sunnah. Tangan 3 kali sampai roto, wonten niku. Kaki 3 kali sampai betul-betul rata. Sebaiknya begitu supaya kita betul-betul yakin. Tapi mboten wajib. Umpama jenengan pokok cegar-cegur kan krasa. Nggih. Mana tubuh yang sudah kita basuh, yang sudah terbasuh, mana yang belum. Tapi umpama jenengan tertib, kaki dulu atau sebelah kanan dulu. Kanan setelah rata semua 3 kali kemudian kiri. Sehingga pasti merasa mantap, yakin kalau seluruh tubuh niku sudah terbasuh. Sebab terus riwayat Sayyidina Ali niku mang taroka maudhi'a sya'ratin min janabatin fa'alallahu yaumal qiyamati hakadha. Siapa yang sengaja atau ceroboh niku nggih termasuk kesalahan, meninggalkan satu bagian tubuh tidak dibasuh ketika mandi junub, maka di hari kiamat atau di alam kuburnya itu Allah akan memberikan dia siksa begini, siksa begini, siksa begini. Niku enten riwayat ngonten. Termasuk yang menyebabkan siksa kubur niku cawik sing boten bersih. Artinya tidak suci tubuhnya itu karena cawike boten bersih. Termasuk mandi yang tidak rata niku wau, karena tubuhnya masih ada hadas. Yang pertama tadi ada najis, yang kedua ada hadas, sama-sama kotor. 3 kali itu sunnah untuk memastikan. Tapi kalau jenengan sekali sudah merasa mantap, yakin wis roto, nggih pun cukup. Sebab kewajibannya itu yang penting sudah rata. Jenengan mandine niku masuk kolam renang ngoten niku. Begitu selurup kan pun yakin roto niku. Karing gosok awake ngoten mawon, sebab kadang-kadang ada yang tidak terkena air kecuali setelah digosok rambut pun wis masuk nang jero air mentas sekali langsung. Jenengan do omah duwe kolam renang misalnya, nek junub jegur mau selurup kosok mentas pun langsung cepet, mboten sampai sak menit wis selesai mandi junub nih. Mempersingkat waktu. Wa tartibu af'alihi niki sunnah sedaya nggih. Kalau wajibnya kemarin niku niat dan meratakan meratakan air ke seluruh tubuh.
Termasuk sunnah itu wa tartibu af'alihi. Tertib nggih kaya sing kula sampekno. Tertib kepala diselesaikan dulu. Badan diselesaikan dulu. Tangan diselesaikan dulu, kaki diselesaikan dulu niku tertib. Tertib niku nggih kelebihannya merasa yakin mantap bahwa tubuh yang kita basuh itu sudah rata karena kita satu-satu. Nek pokok bior ngenten kan kadang ternyata belakang telinga belum kena. Ternyata di balik ketiak itu belum kena. Ternyata di dalam lipatan-lipatan perut ini wong sak mangke kan wetenge usum ana lipatan-lipatane ngoten. Nggih. Walahe panganane wis enak-enak terus. Nek wong biyen TV-ne lemu-lemu biyen niku TV-ne gede, wonge kuru-kuru. Sak mangke TV-ne niku tipis-tipis. Wonge sing lemu-lemu. Zamane wis ganti. Bi ayya ghasilah niki urutane niki. Urutan sing bagus sing sunnah niku ngenten. Bi ayya ghasilah kelawan gambarane yen to mbasuh sapa wong. Misale al kaffaini ing delama ing epek-epek tangan loro. Sebelum dimulai cuci tangan terlebih dahulu. Sebab tangan niki mau masuk ke bak mandi. Sebelum tangan masuk ke bak mandi cuci terlebih dahulu. Utawa nek cara Imam Ibnu Hajar sebelum cuci tangan niku siwakan terlebih dahulu. Cara Imam Romli mari cuci tangan baru siwakan. Summal farja nuli niki setelah cuci tangan nuli mbasuh ing kemaluane niku. Sing garai dheweke junub niku kan medal kotoran-kotoran niku dibasuh. Wa ma hawalaihi lan anggota tubuh sekitare kemaluan niku. Summa yatamat mado. Di dalam mandi juga ada sunnah berkumur. Nggih. Bagian dalam mulut itu tidak wajib dibasuh. Baik wudu waktu basuh muka maupun mandi. Bagian dalam mulut niku. Tapi sunnah berkumur niku supaya bagian dalam tetap kena air. Nggih. Summa yatamat mado. Kemudian sunnah berkumur. Wayastansiko menghirup air ke dalam hidung. Disedot. Pun banter-banter. Nek siap mboten napa. Krasa sengkring ngoten niku rada ngelu titik tapi mari ngonten enteng. Kados tiang gurah ngoten niku. Gurah niku sakjane nggih lewat tiap wudu niku. Dengan menghirup air ke hidung niku padha karo gurah niku. Nggih, kotoran-kotoran niku terus disemprot srot metu. Bersih. Nggih. Niku nggih sunnah. Summa yatawaddau. Yatawaddoa kemudian sunnah berwudu. Terlebih dahulu urutane menghilangkan hadas kecil baru kemudian hadas besar. Tapi niki sunnah jenengan walik nggih mboten napa. Kadek wudu nggih mboten napa. Maksudnya mboten napa niku mandi besarnya tetap sah. Nggih. Kok ana wudune nggih istimewa melakukan kesunahan mandi yaitu wudu. Kok didekek depan wudune nggih tambah sesuai. Nggih. Cara nduk tengah nduk akhir nggih termasuk mendapatkan kesunahan wudu. Summa yata'ahadal ma'atifa. Lah niki didahulukan juga. Sebelum memulai mandi niku didahulukan tempat yang sulit-sulit terlebih dahulu. Nuli niti-niti sapa wong berhati-hati maksudnya berusaha untuk membasuh al-ma'atifa ing piro-piro lempitane tubuh. Tekuk-tekukane tubuh niki, sendi-sendi tubuh niki atau lipatan-lipatan kulit niku. Di bawah dagu, di balik ketiak, ngonten-ngonten niku. Selempitane awak niki. Summa yufido. Nah, kemudian nuli mbasuh utawa guyangno sapa wong, ngeluberi sapa wong faidun niku luberan.
yufido ngeluberake almaa ing banyu alar roksi ing atase sirah, kemudian kepala dari atas. Dari atas niku keuntungannya nggih hemat air. Karena kalau kita membasuh dari atas, begitu air turun ke bawah niku kena wajah, ya wajah hilang hadas besarnya, kena dada, dada ya hilang hadas besarnya, kena perut, perut ya hilang hadas besarnya, kena kaki nggih terus niki. Air niku selama masih dalam tubuh kita, nggih, mengalir di tubuh kita niku sepanjang apapun aliran niki membasuh semuanya. Mboten kok nek kena kepala terus engko wajah kudu dibasuh dhewe, leher kudu dibasuh dhewe, mboten. Begitu airnya bergerak niki air ini membasuh, membersihkan, mensucikan semuanya sampai ke bawah sehingga hemat air. Nggih. Kanjeng Nabi niku nek mandi hemat air. Polahe ten mriko banyu niku nggih kudu pinter-pinter memanfaatkan air sehemat mungkin sesuai kebutuhan. Nek ten mriki kan melimpah. Dadi wong wis mboten mikir hemat air ten mriki niki, nggih. Wis sepuasnya, mandi sepuasnya. Nggih. Sampai kerasa nduk jero jeding gak mentas-mentas. Nah, niku. Karena airnya melimpah. Summa alama aqbala minasyakil aiman. Nuli mbasuh ing atase anggota tubuh sing ana nduk ngarepane dari sisi sebelah kanan. Didahulukan sunnah lho niki nggih. Wajibe nggih mek kalih niku jangan lupa niat dan meratakan air ke seluruh tubuh. Niku nek wis terpenuhi wis beres. Niki lebih sempurnanya. Mendahulukan yang kanan. Summa alama adbaro minhu. Nuli perkara kang mungkuri apa ma minhu saking wong. Saking syakil aiman nggih saged. Jadi arah depan kanan, arah belakang kanan. Baru kemudian arah depan kiri, arah belakang kiri. Urutane ngonten sunnah lho nggih. Depan kanan, terus belakang kanan. Depan kiri, belakang kiri. Niki terusane summa alama aqbala minasyakil aisar summa ma adbara minhu ay minasyakil aisar. Urutane ngoten. Pun niku sunnah. Makruhatul ghusli. Piro-piro makruhe adus. Makruhatul ghusli hiya makruhatul wudu al-marrah. Makruhe mandi ku nggih makruhe wudu sing wis nate diterangno winginane nika. Bicara wonten niku termasuk wingi ya nggih. Niku makruhe berlebihan, menggunakan air berlebihan lebih dari 3 kali niku nggih makruhe wudu mandi. Nggih. Pun sakmangke al-aghsalul masnunah. Piro-piro mandi kang sunnah. Nek wau sunnah di dalam mandi. Kalau ini mandi yang disunnahkan itu apa saja? Al-aghsalul masnunatu utawi piro-piro mandi kang den sunnahake iku kasirotun uwakeh. Minha iku setengah saking sunnah mandi sing sunnah ghuslul jum'ati utawi adus Jumat. Nggih. Sunnah mandi Jumat bagi orang yang menghadirinya. Ibu-ibu polahe mboten melok Jumatan nggih mboten sunnah mandi Jumat. Jadi sunnah mandi Jumat itu nawaitul ghusla li khuduri sholatil Jum'ah. Aku mandi Jumat dalam rangka menghadiri sholat Jumat. Soalnya jange ketemu wong akeh, kumpul wong akeh, terus nggih memuliakan sholat Jumat. Tapi nek ibu-ibu niki misale ingin menghadiri sholat Jumat, kados nduk Masjid Al Akbar niku kan disediakan tempat. Ya.
Nek ten masjid-masjid kampung rata-rata mboten karena keterbatasan tempat. Nggih, nek Masjid Al Akbar niku karena tempatnya luas, ibu-ibu niku dikai panggonan. Mboten wajib, tapi nek salat Jumat, Jumatnya sah dan gugur duhurnya. Jadi mboten perlu nek mari Jumatan terus diulang salat duhur, mboten perlu. Lho kan perempuan niku sunnah. Maksudnya sunnah itu menghadirinya itu sunnah. Tapi begitu mengerjakan sama saja dengan mengerjakan salat duhur. Nggih, niku maknane ngonten mboten nek sunnah Jumatan niku berarti wajibe durung. Nggih. Niku sering salah paham. Jadi nek wis salat Jumat, orang-orang yang tidak wajib niku lho, orang sakit niku. Orang sakit itu ndak wajib salat Jumat, tapi dia memaksa. Enggak, aku kepingin salat Jumat, ojo sampai aku mati terakhirnya malah gak Jumatan. Wis aku suruh ngene iki, gawe kursi roda iki gawa nduk masjid. Aku tak salat nungone pinggir sebelah njaba. Beliau sebenarnya tidak wajib, tapi beliau tetap sholat Jumat. Niku nggih dure sudah gugur wis mboten terus mari sholat Jumat terus sholat duhur malih. Niku maknane tidak wajib niku ngonten. Mboten cuma ibu-ibu tok, ibu-ibu terus budak nek rumiyin, mari ngonten orang yang sakit, mari ngonten musafir. Musafir yang bepergian jarak jauh niku ketika beliau ikut sholat Jumat, ya tidak perlu sholat duhur. Niku satu statusnya sama dengan perempuan niku. Mereka tidak wajib. Lah tidak wajib niki sering diwara sunnah. Sakjane mboten adik sunnah. Ibu-ibu nggih gak sunnah. Tidak wajib ngonten mawon sing bener niku. Kalimat nek wong wedok ya apa sunnah niku nggarai salah paham. Sing bener niku tidak wajib. Sehingga kalau sudah mengerjakan Jumat, ya dia sudah melakukan kewajiban sholatnya itu. Tidak perlu duhur. Nah niku ngoten. Kula sing nate nemoni kampung enten Jumatan niku daerah kedamaian mriku. Gresik. Nggih. Desane jenenge Menunggal, dusune Kemuning. Masjidnya kecil. Tapi separuh niku nggih kaya ngeten iki, kaya duhur ngoten niku. Cuma ibu-ibu sing sebelah mriki. Nah, bapak-bapak sebelah mriki. Masjidnya kecil tapi nyediani ibu-ibu. Kula hitung sing jaler nggih enten 40 lebih nggih. Pun kebiasaan ketrumin ngoten. Khutbatan meriku gawe bahasa Indonesia. Wong nduk duweso nggih. Lah kula niki kuwatir nek gawe bahasa Jawa iku kuwatir keliru. Nggih. Akhire kula gawe utawa wis kulino. Mari Jumatan langsung dilonggono kali sesepuhe. Dikira sombong, Jumatan gawe bahasa Indonesia kaya wong yes-yeso ae ngoten. Wah niku beda desa mawa cara niku ngoten niku pancene. Oh iya aku gak mikirno ngono nggih. Mboten memikirkan anggapane wong desa iku nek gawe bahasa Indonesia iku kaya sombong ngoten. Ya, ada anggapan seperti itu niku enten lawak dhewe niku kadang gak nyongko. Kebiasaan ten sekitar mriki angger khutbah niku bahasa Indonesia. Nek wong sepuh-sepuh rumiyin pancen khutbahe basa Jawa nggih. Nah niku ternyata ngonten ada anggapan ngonten. Kula nggih ngapunten kula mboten kepikiran ngonten. Mboten bermaksud napa-napa. Pun. Wa ghuslul idaini. Jadi yang tidak sholat Jumat tidak sunnah. Nek mandi nggih terserah, cuma tidak sunnah. Sunnahnya itu hanya untuk yang hadir. Itu khusus sholat Jumat. Mulainya kapan? Mulainya sejak fajar subuh. Mulai sunnah mandi sholat Jumat itu dimulai masuknya subuh niku. Begitu subuh mandi Jumat niku pun bener. Mulane jenengan sing Jumatan nduk ngone tempat kerja. Itu ketika mandi pagi mau berangkat kerja niku sekaligus panjenengan niati mandi Jumat supaya dapat fadilah pahala kesunahan mandi
Jumat. Walaupun nanti Jumatannya jam 12. Tapi ketika jenengan mandi jam 6 misalnya atau setengah 6 misalnya mau berangkat lari-lari termasuk niku kok Jumatane nduk sekolahan budal mau pagi iku dielingno nak adus diniati mandi Jumat sekalian. Sehingga tidak sekedar mandi kebiasaan, mandi adat. Tapi mandi yang nilainya ibadah yaitu mandi Jumat. Lebih akhir lebih bagus. Karena lebih mendekati sholat Jumat itu yang dibutuhkan. Fresh, bersih, wangi. Niku karena hampir mendekati Jumat baru mandi. Wah 10:30 adus. Mari ngonten jam 11 berangkat misalnya. Niku lebih akhir bagi yang memungkinkan. Bagi yang memungkinkan. Tapi yang bagi orang yang bekerja Jumatannya di tempat kerja niku nggih mandi pagi niku diniati mandi Jumat. Karena mandi nduk kantor, mandi nduk pabrik kan mboten mungkin. Wantri wong sak pabrik tambah gak sida Jumatan. Seneni pabrike juga nggih. Wih banyuku mbok entekno kae. Adus. Nah, niku mandi Jumat. Yang kedua sunnah juga wa ghuslul aidaini. Mandi sholat id. Lah nek sholat id ini bagi siapa saja meskipun bukan yang hendak menghadiri sholat id. Karena mandi id itu fungsinya itu untuk litazayyun. Supaya Idul Fitri itu betul-betul indah. Tubuhnya itu bersih, bajunya bagus. Niku kan sunnah pancene. Polahe niki hari raya. Hari raya niku nggih kudu sing indah. Kudu sing bagus. Wangi. Siapa saja meskipun dia tidak sholat id. Maksudnya ibu-ibu sing lagi haid ngonten niku ketika Idul Fitri, Idul Adha dia tetap sunnah mandi. Tapi tidak dalam rangka menghilangkan hadas besarnya. Nggih mandi untuk memuliakan hari Idul Fitri itu. Karena sunnahnya itu litazayun. Dan mulai masuk kesunahan mandi id, sholat mandi Idul Fitri atau Idul Adha itu tengah malam. Nisfal lail. Niku wa yadkhulu waqtuhu binisfil lail. Masuknya sunnah mandi id itu sejak pertengahan malam. Soalnya sholat id kan mepet mantun subuh niku pagi hari. Ya, tidak jauh dari pagi hari. Lah nek sunahe ba'da fajar nggih kemepetan. Kadang saoman niku antri. Nah, masuk sunnahnya itu sejak pertengahan malam. Jadi durung subuh mandi niku diniati mandi karena li'idil fitri atau li'idil adha. Nawaitul husla li'idil fitri atau li'idil adha. Aku mandi niat untuk Idul Fitri, untuk hari Idul Adha. Nah, niku sunnah. Semakin mendekati, semakin sunnah kalau memungkinkan. Kalau memungkinkan. Mandinya habis sholat subuh, habis itu langsung berangkat. Nek memungkinkan, nek mboten nggih sadurunge subuh sekalian. Oh niki mandinya yang dibahas mandine. Sunnah mandi berikutnya yaitu wa ghuslu ghasilil mayyiti. Aduse wong kang bar ngedusi mayit. Orang habis memandikan mayit, mereka yang ikut memandikan mayit itu sunnah loh nggih, mboten wajib loh nggih. Sunnah dirinya juga kemudian mandi. Nggih. Mboten atik mandi besar, wis pokok mandi. Karena niki mboten hadas. Mandi sunnah ini bukan karena hadas. Nek karena hadas niku wajib. Nggih, niate mandi karena memandikan jenazah. Nawaitul husla ba'da ghuslil mayyiti. Aku mandi setelah memandikan mayit. Niki sunnah, mboten wajib. Umpama mboten nggih mboten napa-napa. Napa?
Yang sempurna semua mandi itu adalah seluruh tubuh sama seperti mandi wajib. Oke, yang sunnah begitu. Tapi seandainya mandi seperlunya niku wis diarani ngelakoni aslus sunnah. Pokok dasar kesunahan sudah dikerjakan. Meskipun mboten pakai keramas, wis iso diarani mandi. Tapi kurang sempurna mendapat kesunahan ini gitu nggih. Mendapat kesunahannya itu kurang sempurna. Tapi sudah dihitung mandi. Karena sunnah niku ngoten. Sunnah niku enten kaidahe as-sunnatu ausa'u minal fardi. Sunnah itu lebih longgar daripada fardu wajib. Mboten napa, niat niku kan di dalam hati. Nah, misalnya doati pokok kerentek iki mari ngedusi mayit aku tak adus niku wis diarani niat. Nggih, ditambahi lillahi taala tambah bagus. Nggih. Ulama ngekei tambahan niat lillahi taala niku kan ngelatih kita supaya ikhlas. Pentingnya niat niku cek ikhlas pancene kok. Nah, niku sunnah. Orang yang habis memandikan mayit beliau disunnahkan, bukan wajib loh nggih, pun salah paham. Disunnahkan bahkan baik mayit yang dimandikan itu Islam atau non muslim. Baik orang yang mandi itu dalam keadaan suci atau sedang haid. Misalnya enten ibu-ibu haid melok ngedusi karena yang meninggal keluarganya, anake utawa sing meninggal ibuke melok ngedusi, mboten masalah. Mboten masalah itu dalam artian mandinya jenazah niki tidak berpengaruh. Nggih, maksudnya gara-gara sing ngedusi wong haid terus aduse gak sah mayit iki mboten. Nggih makruh ngonten mawon. Lah niki lho bahasae wong gak ngaji niku makruh iku dianggap haram. Ya. Makruh niku dianggap haram. Sah memandikan jenazah orang yang haid niki sah. Sah niku dalam artian jenazah niki kalau sudah dia mandikan tetap dalam keadaan suci dari hadase mati niki. Meskipun yang memandikan niku sedang haid atau sedang nifas. Gak apa-apa dalam artian sah, tapi makruh nek ana sing suci nggih itu yang didahulukan. Tapi kan kadang-kadang wong tuane dhewe iki terakhir aku hormat nang ngone ibuku misale nggih ya. Anake perempuan dheweke kepingin hormat nang ibuke, mboten napa-napa. Supaya ndak menyesal. Mboten napa-napa. Nggih. Tapi kalau ada orang lain wis iki anake sing liyane sampean diwakili ya itu lebih baik. Oke. Jadi hukumnya sekedar makruh. Makruh niku boleh tapi tidak baik. Makruh niku boleh makruh niku mboten haram. Makruh itu boleh tapi tidak baik atau tidak disukai. Bahasa karoha niku kan sengit. Makruh niku disengiti, gak disenengi. Boleh tapi tidak disukai. Nah, niku makruh. Seandainya beliau yang sedang haid itu ikut memandikan, maka beliau juga disunnahkan untuk mandi setelah itu. Jadi sunnah sekali lagi nih. Kalau khawatir kok salah paham terus jadi hukum sing berubah. Kesunahan mandi setelah memandikan jenazah itu baik orang yang memandikan itu dalam keadaan suci atau sedang haid nifas. Baik mayit yang dimandikan ini muslim atau non muslim. Misalnya yang tentonggone non muslim jaluk dimandikan. Kok mudin wong kabeh warga sampeyan iki sing Islam nek mati sampean dusi. Aku menenek mati yo sampean dusi yo masih aku gak Islam. Saking akrabe kali wak mudine. Dheweke kepingin didusi wak mudin. Nah, ngonten niku wak mudine mari ngedusi sunnah lho nggih. Juga mandi meskipun yang dimandikan itu non muslim.
Niku sawaun kanal mayyitu musliman au kafiron wa sawaun kanal ghasilu tahiron au haidon. Sunnah, buatan wajib. Sunnah lagi wal ghuslu lil istisqa. Sunnah niki. Lan mandi krono salat istisqa. Mriki nggih hampir mboten nate. Soalnya gak pernah kekurangan air. Lah nek nduk Arab mriku enten syariat salat istisqa. Umpama Kanjeng Nabi niku nduk Indonesia niku malah isok-isok salat lil istidfa ngoten. Salat tolak hujan malah sing sering mriki niku nolak hujan ya. Wah, meneh iki duwe gawe ya. Ya apa carane supaya gak udan. Niku nek wong Indonesia sing diwedeni malah udan. Saking seringe udan wong musim rendeng panjane. Ya. Wah, akhire sowan nang kiai, njaluk wiritan napa sing iso gak udan. Nah, jenengan nek duwe gawe jenengan niki. Napa? Niki saking yai kula. Dan ampuh nggih, ampuh kula wis mbuktekno bolak-balik. Niki nek durung kula entas niku sampai gak udan. Maksudnya keyakinannya sampai ngonten nggih. Nggih kabeh Gusti Allah wong niki bagian saking donga. Jenengan wudu salat 2 rakaat salat hajat jenenge. Njaluk nang Gusti Allah supaya mboten udan mari ngonten jenengan sadurunge wau wis siap tali rafia atau tali apa saja. Nek kula biasanya tali rafia 1 meter ngoten. Nggih. Setelah salam salat hajat niku wau njaluk nang Gusti Allah, mantun salat wau njaluk nang Gusti Allah muga-muga benjing Gusti kula gadah gawe ya Allah niki anak kula terakhir nggih kula niki anake mek kalih bowo nang tangga niku ana sing anake 9 nggih nah niki anak kalih udan pisan nggih gak balik buwan niki wong sing diwedeni udan kan buwane gak balik niku nggih akhire ndonga niku jenengan tali rafia 1 meter niku dalam posisi mantun salat mantun donga niku jenengan baca bismillah dilanjutkan ayat kursi. Setelah baca bismillah ayat kursi sekali jenengan bundeli dicancang seret 1. Baca lagi bismillah ayat kursi cancang malih 2 sampai 7 kali. Mangke enten petung bundelan. Mari ngonten niku jenengan dekek nduk ndukur terserah ten uwit napa ndukur genteng napa ndukur terop. Nah, dadi wudu, dadi nyancang wau dalam keadaan masih punya wudu. Wudu, salat 2 rakaat, salat hajat njaluk nang Gusti Allah terus niku wau. Bundeli napa tali rafia wau. 1 meter ngonten mawon, mangke enten petung bundelan. Nah niku jenengan sangsang. Nggih, wis gak usah pawang-pawangan. Garai aneh-aneh, soalnya pawang niku macam-macam nggih. Wonten sing modele lombok disonduk-sonduk, tupeke tengah latar ngenten. Biyen ana latare sak mangke kirangan teken ndi. Nggih ya. Wis daripada aneh-aneh niku mawon, gawe donga. Nggih ya. Bundelan wau cuma supaya mantep mawon didekek ndukur. Masih sakjane gak adek bundelan nggih. Cuma nek ana mantep ana barange niku kan wong niku mantep. Donga terus nggawa banyu nang kiai, banyune didungani, banyune diombe ngoten kan untuk kemantapan hati. Nggih. Gawe kemantapan hati mawon. Mboten tali rafia niku sing anu. Nggih ayat kursine niku lho sing nggarai mandi. Nggih muga-muga mboten. Nggih jenengan golek sing gak ketiup angin, sing gak sampai lugur. Pokok posisine nduk ndukur. Nggih, napa jenengan cancangno dekek ndukur dibundeli sret ngoten dekek ndukur. Nah niku. Kula nek ngepe jemuran boto garing ngoten. Set ngoten kok begitu tintas rotok-rotok ngoten niku pun mantep lah. Nek kula mantep. Pokok niku sing penting mantep yakin. Wong jaluke nang Gusti Allah, mboten enten nang lintune Allah mboten enten. Wudu, salat hajat, terus niku wae. Nggih, mantun salam, donga, terus niku wae. Pokok dalam keadaan wudu.
Nggih, masih punya wudu. Masih di tempat sholat niku. Pun sak mangke terusane wal ghuslu lil istisqa niku, mandi karena istisqa. Nah niku. Istisqa niku sholat minta hujan. Pokoknya ketemu wong akeh. Nek sunai istisqa nanti, sholat istisqa nanti di belakang ada. Sebelumnya disunahkan puasa 3 hari sebelum sholat sholat istisqa. Pokoknya jangan jaluk. Terus sunnah waktu sholat istisqa niku hewan ternak digowo. Gampangane koyok demo nang Gusti Allah ngoten. Niki lho Gusti nek mboten jenengan paringi udan ternak kula mati niki mangke. Jadi sunai sholat istisqa niku nggih nggawa hewan-hewan ternak ngoten niku ten lapangan. Sholat istisqa niku sunai ten lapangan. Mboten ten masjid. Supaya luwe ketok ngenes ngoten nggih. Cek ketok melas ngoten lho. Kepanasan niki lho ya Allah panas e kaya ngenten niki nek mboten jenengan paringi udan ya napa niki. Dadi salate nduk tengah panasan ngoten niku. Sunahe niku ngoten. Nggih. Lah nek salat istisqa nang masjid ASEAN nggih niki njaluk udan tapi wonge kademen. Nggih. Niku mboten sesuai. Termasuk sunnah malih khotibe niku mindah napa surbane niku kan untuk tahawul niku untuk juga wau niku kaya wau niku cek mantep ngoten wau niku. Ngoten niku dikenal dalam Islam niku dikenal. Khatib napa khutbah salat istisqa niku surbane sing asale dekek kiwa dipindah nduk nengen, sing asale nduk ndukur diwalik dadi nduk nisor. Ya ngenten dadi ngenten, tengen dadi kiwa utawa kiwa dadi tengen. Nah niku supaya iklimnya atau cuacanya berubah, sing panas dadi udan. Nah niku salat istisqa. Cara Kanjeng Nabi ten mriki nggih salat wau niku tolak udan. Nah berhubung mboten enten nggih akhire gawe donga-donga ngoten niku mawon. Mboten enten salat menolak hujan nggih hajat wau wis mlebu hajat niku. Sendirian saja. Wal ghuslu lil khusuf wal kusuf benjing. Masih banyak salat sunnah. Al-Fatihah. Ar-Rahman Ar-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nggih, barangkali ada yang ditanyakan monggo. Nggih. Tidak memungkinkan turun. Nggih. Nduk tengah dalan niku macet padahal bukan musafir jarak jauh. Ya, ya karena darurat. Nggih. Kalau ada, kalau memungkinkan minggir. Wah iki nek ndelok macet iki gak nututi kok sampai omah iki. Wis iki mumpung ana pertigaan, sakjane tujuanku lurus, aku tak belok kiri ae menghindari macet karo golek masjid. Niku sing bener niku ngonten. Nggih, sudah memperkirakan. Mboten terus nekat ngejar tetep nduk omah, kan punya perkiraan delok macete merambate koyok ngene gak iso nututi nek teko omah. Berarti iki mumpung ana pertigaan ngiri, walaupun tujuanku lurus, aku tak ngiri. Golek masjid. Nah niku sing bener ngonten. Tapi nek nduk jalan tol kan mboten saged. Macete nduk dalan tol misale. Kados wingi nduk Sidoarjo macete sampai 7 jam. Nggih polahe gak mlaku wong tole digawe parkir pisan. Nggih, lah mudhun mboten saged. Nah ngoten niku nggih berarti salat duhur. Nggih, berarti salat duhur. Karena darurat gak iso Jumatan. Kecuali nek pinggir tol mriku wis macet wis gak mlaku, mesin dimatikan, dadak pinggir tol ketok masjid, iso mberasak metu nggih. Minggir salat. Tapi nek kiwa tengene sawah gak ana omah, nah Jumatan ten pundi? Nggih. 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 Monggo. Kalau kita tahu sudah itu pekerjaan itu kan hukumnya sunnah. Tapi kalau kita tidak melakukan apa yang bisa dimaklum. Ya napa? Kak.
Napa niku? Misalnya sholat sunah qobliyah atau tahliyah. Nggih. Sudah tahu kan ada sholat kalau tidak melakukan kan aku makruh gitu. Surat pendek niku. Sunah qobliyah ba'diyah. Oh nggih. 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 Nggih, makruh. Waliane sunnah niku makruh. Makruh, tapi tidak berdosa. Nggih. Makruh itu tidak berdosa. Nggih, cara ana waktu misalnya, ada waktu, ada kesempatan, ada kelonggaran, tidak qobliyah, tidak ba'diyah, niku makruh. Nggih, niku makruh termasuk. Ya. Makan sunnahnya tangan kanan pakai tangan kiri. Masuk masjid sunnahnya kaki kanan terus masuk kaki kiri lah. Ngoten niku makruh, tidak berdosa. Nah niku benten malih. Nggih, karena ada pembawaan. Enten tiyang niku pancen kanannya itu lemah. Tangan kanannya niku lemah. Dikengken nulis, kula niku duwe murid kalih. Niku kula latih nulis tangan tengen niku mboten saged. Sampai kula niki sakno niku maksudnya nek kula terus-terusno arek iki stres. Nggih. Lari niki tertekan karena selalu kula ingatkan, ayo ganti tengen wis dicoba. Mboten saged saking suwene waktu akhirnya wis ya apa maneh. Pancen kula takokno niku pernah yang sebelah kanan itu terkilir waktu cilik niku tiba terus nggih wau enten selama sakit niku dia terbiasa kanan. Terbiasa kiri kuali nggih. Terbiasa kiri. Nah, tapi nek kondisi normal mulane kita niku ket rumiyin kali wong tua niku dilatih ya. Tengen niku kudu dielingno pancen. Wong tua niku kudu ngelingno supaya menjadi kebiasaan yang baik. Jadi nek koyok kidal ngonten niku wis niku makdzur lah. Makdzur itu dimaafkan karena nggih mboten biasa dheweke niku malah gak enak nulis tangan tengen niku mboten iso nggih. Nggih. Nggih, Bu. Nggih niku meden-medenine tiyang. Mboten. Mboten niku ditambah-tambahi. Nggih, ditambah-tambahi. Termasuk wong wedok haid, ziarah kubur, nggih niku masuk dalam hukum makruh wonten mawon. Nggih, sing haram niku masuk masjid. Nggih, perempuan haid, nifas, masuk masjid, duduk diam di dalam masjid. Nggih mboten perempuan haid tok, laki-laki yang junub juga haram masuk ke dalam masjid niku. Selebihnya niku makruh. Lah, makruh niku kemudian diweden-wedeni tambahan niku. Tambahan kok nggarai mayite niku siksa. Nggih. Termasuk niki nek ana mayit terus nangis, nek nangise nemplek nduk mayit, engko mayite disiksa niku nggih tambahan niku. Wong-wong niku nambah-nambahi dhewe. Nggih. Nek nangis sampai geru-geru niku haram. Tapi nek sekedar meneteskan air mata niku kasih sayang. Jenenge wong ditinggal wong sing disayang niku nggih nangis. Sehingga nangis itu bukan haram. Sing haram niku nek bengok-bengok niku. Gulung-gulung enten tradisi ngoten niku. Nggih, di dalam nduk masyarakat sing mayoritas Islam kula nate nduk ngene mlebu kampung niku angger kula mriku nek ana wong mati niku mesti enten anake sing kadang sing lanang juga. Nggih ngoten niku gawe acara dek koyok wong kesurupan ngoten nangis niku koyok modal kesurupan. Kayal-kayal histeris ngoten niku lho. Kula tak kok mesti ono ngenten sih ten mriki niki. Maksude ya nangis wajar lah, tapi nek sampai guru-guru sampai digoceki wong papat ngoten niku lho, sampai digoceki wong papat ngoten niku. Koyok wong kesurupan. Nggih niku soalnya nek ngenten niki menandakan mayite niki wong apik. Jadi kuatir diarani bapak ibuke sing mati niku duduk wong apik, anake niku akhirnya mesti enten sing ngonten.
Supaya wong kampung sing takziah niku ngerti nek bapak ibuke iku disayangi karo keluargane. Nah, iku tradisi ngoten niku gak bener. Nah niku wong Cina-Cina ngoten niku nggih. Nggih. Dalam nggih. Nggih. Gimana kalau si perempuan ini pengajar dalam keadaan haid atau nifas dia ngajar di masjid. Nah niku dihindari. Kelase ketepaan didekek masjid ngoten nggih. Masjidnya sekolahan. Itu kan ada di salah satu Kampung. lembaga. Nek masjid sekolahan niku masih ikhtilaf karena masjid sekolahan niku kan mboten wakaf. Jadi kapan diarani masjid niku kalau tempat itu satu wakaf dan khusus untuk sholat niku masjid. Meskipun dengan nama musola. Niki pendapat sing kula eloki. Nggih, sing kula pilih termasuk niku. Di antara khilaf ulama. Masjid kampung berarti. Bukan, ada salah satu lembaga. Oh nggih. Proses belajar mengajarnya itu Oh mboten sekolahan berarti lembaga. Nggih, nah niku dihindari. Nggih. Dihindari. Jangan milih aula. Misalnya masjid itu punya gedung yang bukan kategori masjid. Iki aulai masjid. Lah pilih yang di aula itu khusus untuk yang ibu-ibu yang pengajarnya itu haid. Atau kalau terpaksa memilih serambi terasnya. Nah niku enten khilafe soalnya. Nek sing aula wae jelas boleh. Nah, kalau terpaksa yang di serambi teras. Jadi di luar biasanya nduk jero, nduk jopo. Teras koyok samping enten iki, nggih. Utawa nek mriki lah niku, aula niku koyok depan seberang niku, nggih. Cara niki masjid nggih. Tapi musola niku kalau diwakafkan niku nggih wis isok diarani masjid. Maksudnya isok diarani masjid niku cara Ramadan jenengan iktikaf ten mriki niku ya diarani iktikaf. Mboten perlu kudu ndak harus iktikaf itu golek masjid. Walaupun judulnya musola, tapi kalau ini sudah wakaf, kecuali yang tidak wakaf niku masih ya jeneng masjid mboten masjid. Pabrik niku. Nduk pabrik itu kan dijenengno masjid, tapi kan masjidnya napa wakaf niku. Mboten mungkin wakaf, masjidnya pabrike didol ya sak masjid niku nggih payu pisan termasuk sekolahan niku. Masjid di dalam sekolah itu apa wakaf? Mboten, itu fasilitas saja, bukan masjid yang sebenarnya. Hanya tempat khusus untuk sholat, tapi tidak wakaf. Meskipun dinamakan masjid. Jadi khilafnya macam-macam. Apa hanya nama saja yang penting? Atau ruhnya, ruh masjid itu dua. Diwakafkan dan khusus untuk sholat. Itu ruhnya masjid. Disebut masjid. Nek ten mriki kan disebut masjid kalau dibuat Jumatan. Kalau musola ndak dibuat Jumatan. Niku umumnya wong ngoten. Padahal nek ndok Arab masjid niku tidak buat Jumatan, tidak harus. Nek digawe Jumatan ditambahi jami. Nduk kitab niku lho, nduk kitab niku nek disebut masjid jami, nah niku gawe Jumatan. Nek masjid saja bebas terserah mau buat Jumatan mau tidak bebas. Nek ten mriki nek dikei jami berarti ngarepe alun-alun. Seje male. Istilah itu loh, ten mriki enten musola, enten langgar. Nduk luar, nduk Sumatera malah istilahnya surau. Ya. Nah niku semua tempat khusus untuk sholat. Nduk omah niku enten musola, jenengan nduk omah enten kamar khusus, jenengan tempeli tulisan musola. Nggih niku tetep musola, bukan masjid, bukan wakaf soalnya. Nek omahe didol ya tulisan musola niku ya ilang. Nek niki menapa angsal didol? Al Ma'lan niki angsal didol mboten? Polahe wis wakaf. Lah ten mriku bedane niku. Kapan wakaf? Nggih, kula sing duwe pendapat yang sama putrane Mbah Yai Maimun. Gus Ghafur niku nggih ngoten. Nate kepireng dhewe kula. Beliau menerangkan khilaf ngenten iki terus milah. Cocok kula nggih ket biyen milih sing pendapat ngenten iki. Enten sing lho, engko lak jenenge tahiyatul musholla. Nek tahiyat niku sekedar nama mawon mboten masalah. Masih jenengan tahiyatul masjid. Nek musholla iki wakaf dan khusus untuk sholat, nggih niku jenenge masjid. Secara makna niki masjid. Secara makna, secara lafat tulisan musholla, tapi secara makna niki masjid karena wakaf dan cuma wong biyen niku gak wani dijenengi masjid soalnya istilah yang berkembang di masyarakat kita itu musholla bukan untuk Jumatan, masjid untuk
Jumatan. Padahal sakmangke pun kathah. Kula wingi dipanggil ten nggone untuk mendamaikan ngoten niku, ten nggone daerah Ngingas Waru mriku. Niku jenenge masjid, tapi ndak boleh dibuat Jumatan. Ndak boleh, padahal masjidnya gede, Pak. Gede banget. Cara kali musala jenengan niku bisa 4 atau 6 kali lipatnya. Mboten oleh digawe Jumatan. Sing ngelarang masjid yang lebih dulu. Jadi motive kuatir kas masjid niku wau engko kalah nek iki digawe Jumatan, engko kas masjid kono berkurang kaleng Jumate. Wah, iki masalah politik nek iki urusan duit, masjid digawe bakasan tuh. Nggih. Nah niku enten konten-konten niku, kuatir engko kaleng Jumate ilang. Lah nek ngonten niku kan mboten pas. Padahal nek cara Syekh Ismail Zain Al-Yamani Mekah niku, Mufti Syafi'iyah Mekah yang wafat tahun 2000-an awal niku ta'addudul Jum'ah. Nggih, Jumatan niku tambah akeh iku tambah apik. Selama lebih dari 40. Pokok wonge wis mencapai 40, nek iso tempat yang di situ jauh dari masjid, ya musala utawa langgar kono wis digawe Jumatan. Supaya orang sekitar situ yang tadinya ndak sholat Jumat karena alasannya ado, ketok tonggoe Jumatan budal kabeh jange gak Jumatan iku gak enak. Akhirnya sing wingi gak tahu Jumatan boleh Jumatan Pak barokah. Kula nyeksekno kathah ngenten iki. Nggih. Nggih. Apakah boleh musola termasuk ini ya namanya musola bukan masjid? Itu kita waktu sholat Jumat kita sholat tahiyatul masjid boleh atau tidak? Itu katanya malam ini tidak boleh. Nggih, polahe melok wau niku, nggih. Tapi saya punya keyakinan. Nggih. Saya punya keyakinan bagaimanapun kalau di Mekah itu enggak ada kecil besar namanya masjid enggak ada musola. Nggih. Jadi saya tetap melakukan keyakinan saya. Tahiyatul masjid tetap saya lakukan. Nggih. Nggih, melok sing kula pilih niku wau. Ya. Kula mlebu mriki nggih tahiyatan kula ndugi wau pun salat ten griya. Nggih. Nggih niku pendapat wae lho, mulane enten pendapat. Dadi mboten napa-napa. Nggih, mboten napa-napa. Tapi jenengan melok sing kula pilih monggo. Enten ulamae, masing-masing niku enten pancene. Ada yang menitik beratkan kepada nama. Ada yang menitik beratkan kepada makna. Kula wau kepada makna. Maknanya kan sama-sama wakaf, sama-sama khusus untuk sholat. Ya, sama khusus untuk sholat. Ya. Nah, niku maknanya sudah sama. Kalau namanya masjid, terus maknanya ndak sama. Masjid pabrik, masjid sekolahan, wau. Malah ndak perlu tidak sama dengan masjid juga. Karena maknanya tidak masjid maknanya niku. Masjid untuk pabrik niku lho nggih. Niku kan mboten wakaf. Nggih, masjid di kampus barang itu kan bukan wakaf. Tapi sholat Jumatnya tetap sah karena Jumatan itu ndak harus di masjid. Jumatan itu yang penting di dalam bangunan di sebuah wilayah perkampungan. Jadi Jumatan itu tidak harus di masjid. Nggih, kumpule wong sholat Jumat niku lho mboten kudu nduk masjid. Paribasane masjidnya dipugar, sholat Jumat dipindah di balai desa. Ngoten niku nggih sah Jumatane. Selama masjid direnovasi, sholat Jumat niku kan kejadian niku. Nggih, ten nggone Gadung mriku. Masjid dipugar, Jumatane nduk ngene balai desa. Ya. Ngoten niku nggih sah. Bukan kok ya apa iki Jumatan masjidnya dibongkar. Akhirnya Jumatan lho, musim hudan, Pak. Nek Jumatan nduk njaba nek pas udan sakno wong-wong. Nggih pindah nduk ngene balai desa sing enten tempat tertutupnya. Bener niku. Mboten keliru karena tidak wajib kewajiban nduk masjid niku lho mboten. Sing penting fi khittatil balad niku lho. Nggih, di dalam batas wilayah perkampungan, bukan di luar di tengah-tengah hutan, di tengah lautan, di tengah gurun pasir, di tengah-tengah sawah yang tidak ada pemukiman kanan kiri tengah-tengah tambak. Mboten, tapi di tengah-tengah pemukiman. Jadi semakin banyak sholat Jumat niku kula melok niku sing gawe hujjahe wong sak mangke.
Jadi nek rumiyin kan satu desa satu sholat Jumat. Nek sakmangke wis mboten. Sakmangke niku semakin banyak sholat Jumat semakin baik, asalkan lebih dari 40 niku sing wajib kan 40 ini. Sampun. Sareng-sareng kafaratul majelis, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.